Angel ran wae jenenge. Yo amat ta iki. Anu wis engko ditekoni to jenenge. Niken Salindri. Sapirane yen dolan lucal dhewe ngangot terus eling kancane
mati. Cacah ini loh, nggak ada yang kompak. Ngene lho, ngono kuwi. Kita sebagai keluarga Mayangkara, kita harus mengerjakan sempak. Semangat, kompak, Oh, disingkat kreatif. Oh, semangat kompak kok disingkat kreatif lho. Sempak, semangat, kompak, kreatif. Pane lek muluk sapa puasa kok muluk cenggo. Kok labe ya. Iya, ya kudu sing sempak, semangat kompak dan Kreatif, Kalau ya. tidak foto Apalagi kita ditekani di Nganjuk lagi. Nganjuk lagi, alhamdulillah. Sing duwe hajat, Panjenenganipun Bapak kula foto ya. Wong njaluk foto Mbak. Oh. Ya to kiri ta. Iya, iki sing kagungan kersa, sing kagungan hajat ya menika Pak Kyayuming. Mas sampean ki ra iso maca. Piye to? Ndak mari Chinese lho, Nok. Darah Piye to? Chinese ki lho. Ni hao ma zhe Ini yang punya hajat nama Yang punya hajat punya nama Xiao. Xiao Xiaoming. Nah, Xiaomi. Xiaomi 14 Redmi. Xiaoming. Xiaomi. Xiaoming. Ya, Bapak Xiaomai. Xiaoming. Xiaomi dan Xiaoming. Ibu Puji Lestari. Lah, bapake Cina lho kok ibuke Puji. Iki ngene lho, Nak. Lah masa Perpaduan. biyen pas dadi nganten ta. Heeh. Kita sambut pengantin berdua dengan Mas Xiaoming dan juga Ibu Puji. Puji. Puji jenenge iki lho Puji. Ngene lho, Nak. Puji Jenenge terus iki lho. Jenenge wong jodoh iki ora nek sing ngerti. Ya ndak apa-apa. Betul. Yang Ah, namanya Cina oleh Jawa kuwi ora apa-apa. ora Nek apa-apa, pacaran dadine jodoh. laire anak Arab. Duh. Biasane. Ya Cina, ya Jawa ngono lho. Ini menikah tasyakuran, bengi iki Tasyakuran, tasyakuran tok. iya. Mergo ngantene wis ndek kapan kae tanggal 27 gitu. April. Heeh, terus iki Saiki garek hiburane. hiburane. Nah, namane Mas Rinaldo Antonius. Es. Antonius. Iya. Antoni sing diane Kasapari bilang Anton. Iya teng dudu kuwi. Antonio Syah. Antonio Syah Putra. Antonio Saputra. Ya sarjana manajemen. Sarjana manajemen. Dan juga Mbak Tiffany Linda Evangelista. Sarjana manajemen. Nah, niki Mas Bambang niki alhamdulillah nggih sarjana ibu-ibu. Iki wis duwe gelar kuliah barang ya Mas ya? Kuliah Nak. Kuliah ya Mas. Ceritano. Sampe duwe gelar SH ya Mas ya? Apa wi? Susah hidup. Heeh to Mas. Ya aku Heeh to. bakal Bambang SH. Esa susah hidup. Heeh. Tambahi Apa? SK. Apa? Kere. Ngono mataku. Lah saya yo sarjana hukum kok susah hidup. Dah sampean pas sarjana hukum. Dudu. Wong aku dhewe gampang dihukum. Iya, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah buat kedua temanten. Amin. Semoga langgeng Amin. sampai akhir hayat mautnya memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Nanti kalau sudah diberi momongan kita nanggap Mayangkara lagi. Amun. Dan semoga buat keluarga besar dari Bapak Xiaoming dan juga Xiaomi. Kok Xiaomi ya? Rumah samu HP. Angel leran mau jenenge. Yo nama China. Anu wis engko ditekoni to jeneng Jawane sapa ngono. Bangun nek kowe diaturi munggah ya. Ya terus. iya, Dan ngono. juga Ibu Puji. Dan juga Ibu Puji dan juga Bapak Chandra Wijaya dan juga Ibu Purwanti. Semoga sehat selalu sedayanipun panjang Amin, yuswanipun awet amin, limomong anak putune. Amin. Amin. Lho deloken Mas undangan bae estetik lho. Lho, zaman saya undangannya apa nak wina? Iki bandara. Ya, anu Kok bandara? Kok bandara to? Kuwi jenenge tiket pesawat. Heeh, tiket pesawat. Apa tumon bandara kok ngene? Bandara ki Ora kanggone iki maksudnya tiket pesawat, Lah, paspor ngono lho. Iki lah, enek-enek. bener. Enek sing sanuke barang iki lho. sanuke ki apa to, Nak? Iki lho sanuke. Saloke kok sanuke barang. Iki. Lho, Oh, iki wedding paspor. paspor. Dadi engko lek ndelok manten kudu nggawa iki. Kudu nggawa iki lek ra ngono dhewe ora oleh mlebu. Ya, ora oleh mangan. Ya, ini loh fotonya ini loh. Loh, Chinese kan? Ndi to? Loh. Ora rumah
Mas aku. Ya gur sipit ngono lho. Oh ya. Lah ya. Ya Cina lho nak sipit. Terus apa neh? Sudah. Sudah. Iya. Nah, Kita aturkan lagi, Mas. Lagi. Meskipun cuacanya ini hujan, tetapi Mayangkara harus tetap profesional. harus tetap profesional. Heeh, sing delok saiki wis lumayan akeh ya, Lumayan oke. Mas. Baru kali ini loh nak panggungnya sedekat ini dengan penonton ya toh. Iya, heeh. Biasanya itu ada pagernya. Biasanya ada jarak